Lo anut ulama-ulama dhisik nek mati seneng ketemu pangeran. Dari Sufyan bin Uyainah ditakoki, aku ora seneng nak hisab nang wong tuaku. Wong tuaku kadang jek ngamukan. Saya ndak seneng kalau yang menghisab saya bapak saya. Bapakku jek curang, jek duwe kadang muring-muring. Aku seneng hisab kok nang pangeran. Ulama dulu saking senenge pangeran itu ketika diceritani hisab ben pangeran hisab itu terus seneng. Terus muni Allahu Akbar subhanallah, seneng Gusti nak sing hisab jenengan. Muga jenengan Rahman Rahim. Malah susah lah hisab wong tua. Wong tua kadang di umat ngamuke bareng. Tapi di zaman akhir, khusnuzon kayak gitu tuh susahnya bukan main. Orang tuh lebih grogi menghadapi Tuhan, lebih nyaman menghadapi orang sekelilingnya. Padahal rahmannya manusia itu apa? Paling bener kamu Mustafa seneng aku, paling yo takzim, paling yo paling sih. Lha yo paling iso apa? Paling ngekei dhuwit ya receh. Paling ngekei umpama akeh mau piro? Manusia itu kan nggak penting. Tapi kenapa kita ini kayak lebih nyaman ketika ketemu orang ketimbang nanti ketemu Allah? Padahal dari awal kita diperkenalkan sifat Allah yang sering diperkenalkan adalah Ar-Rahmanir. Ya memang ada sifat Syadidul Iqab, tapi hanya berapa kali dikenalkan Tuhan. Makanya Allah lewat hadis qudsi ngendikan ning Kanjeng Nabi, "Mat kandhani umatem. Tak tulis ning arasku inna rahmati sabaqat ghadabi." Sebagian riwayat inna rahmati ghalabat ghadabi. Selawase rahmatku iso ngalahno murkaku. Paham ya jadi. Tapi kita ini kayak orang-orang yang pecundang. Jadi seakan-akan Allah lebih dekat murkanya ketimbang rahmatnya. Hanya karena kita pernah salah. Nah, kalau kowe salah, wis karuan, rai-rai mesum wis mesti salah. Tapi luwih salah meneh ketika Anda curiga sama rahmannya Allah. Anda skeptis terhadap rahimnya Allah. Begitu degil kamu memandang Tuhan. Seakan-akan Tuhan ini kayak polisi sing jahat, kayak jaksa sing jahat. Seakan-akan begitu. Pangeran darani dhuwit iku kertas kayak godhong. Jadi kena korupsi 2 miliar, cara pangeran ya gawe numpuk kertas. Perkara nak roh duwe, ora roh duwe, ora kenal napa. Jadi ketika maringi tobat ya gampang ae, wong ngumpul kertas ya kok tobat ra oleh. Wong tukang ngumpulno napa? Lah terus piye cara pangeran? Ya cara pangeran kertas ora ana gunane. Ora pangeran ra butuh du. Jadi menganggap oh saya itu goblok. Oleh iman mbek duwe kok nganti ngono. Iman ambek aku. Jadi menghukumi pangeran kok nak ngukumi manusa zaluman jahula, manusa wis zalim goblok. Jadi nek orang golek duit kok haram pangeran darane oh cah goblok. Kertas tambah suwe dikumpul aja tambah goblok. Ya ngono. Jadi nak nyepuro ya gampang ya cah goblok nak sepuro. Tapi kita kadang memperbesar kasus itu. Hukumnya Tuhan lho nggih boten hukum negara. Mulane nak sinten Abu Nawas paling pinter nak maksa pangeran. Dzunubi mitslu adadir rimal. Dosa kula niku kaya pasire segara. Tapi sepurane jenengan tetep luwih sem. Nah, jarene hikam sing aran hikam luwih ekstrem meneh carane supaya orang yakin rahmate pangeran. Wa ayyu qadarin insan hatta yakuna lahu dzanbun la yasa'uhu am akurati. Wa ayyu qadarin insan kuwi iku sapa lek Ruhin Mustafa ya sapa ora ora kanggo-kanggo. Ruhin Mustafa ning alam malakute Allah, bumi iku pitu. Sing ketok ning donya sakmene. Umpama disorot ning satelit, Ruhin iku karek sak titik. Sak titike titik, sak ngisore meneh. Wong ra kanggo. Lah wong ra kanggo musa umpama nakal ya ora ana gunane. Jadi gamane cara pangeran, ana gedung kokoh, sing nakal iku semut. Mbok nakal kok apa gak nganti ngrubuhno apa, wong trimo napa? Semut. Kuwi nakal wis apa bedegasan apa nyuwapati keramik apa nyuwapati sopo. Eh cara pangeran tambah mulane jare hikam. Manusa gak nilaine apa nganti iso menghancurkan hak ampun itu. Wa ayyu qadarin insan hatta yakuna lahu dzambun la yasa'uhu afu rabbi. Justru wong sing nyangka ora iso disepuro pangeran wong sombong kaya dekne penting ae nganti iso ngadepi sepurane pangeran. Iku semut kabeh. Iki kaya semut nakal ning gedung sing mewah sing kokoh. Mbok nakal kaya gel, mecano gendeng lho kira-kira ora iso. Wong nakale semut tak nganti piye. Lah nek kowe nyangka ora iso disepuro berarti kaya kerajaane Allah iku kowe kaya gajah kaya raksasa sing iso ngrubono kerajaane Allah. Lah iku cuma ora iso disepuro kowe sombong. Jadi saiki dosa ora iso disepuro mergo napa? Sombong. Nganggep dosamu iku banding mbek sepurane pangeran. Seakan-akan tingkat sepurane pangeran kalah mbek dosa. Lah iku jenenge sombong. Lah iku sing mari ra napa? Disepuro. Mergo Allah iku kabeh dosa iso disepuro kecuali sombong. Lane la yadkhulul jannata man fi qalbi misqalu habbati khardalin min kibrin. Nek ana sombong ora iso. Ane kula ulama paling happy. Kulo wis sering dikandani. Umume kiai ora anteng sakinah. Yo kiai wong nak buka, mau kiai ayem kok. Lah kok ayem dia itu Pangeran apian. Iso-iso maca subhanallah, sing suci Allah, sing gede Allah, sing agung Allah, akbar. Sore yo Allahu akbar, subhanallah akbar. Lah aku manusa nek ora duwe golek duwe, nek lesu mangan. Manganku jos. Ngetokno kawulan. Gusti, kula mangan wong kula ra jenengan, dadi kula nggih mangan. Kula ngombe, Gusti, wong kula manusa. Lah jenengan ora usah ngombe wong Pangeran. Akhirnya mangane wali lho, mangan wis dadi wali, ngombe dadi ora usah wiridan wis wali. Mergo mangane iku dadekno pareke Pangeran, ngombene dadekno pareke. Mulane Abdul Qadir napas mlepuk kan ngoten. Sampeyan delok teng manakib. Fa wa ma akaltu hatta qila li bihaqqi alaika kul wa ma syaribtu hatta qila li bihaqqi alaika isyrab. Dari Abdul Qadir. Aku urung tau mangan, nganti ngenteni Pangeran duwe titah, "He Abdul Qadir, mangano." Aku ora tau ngombe kecuali Pangeran duwe titah, "He Abdul Qadir, bihaqqi alaika. Kowe saiki tak titahno kudu mangan, kudu ngombe." Maksudnya Abdul Qadir adalah saya ini hamba. Saya atas nama kewalian saya ingin saya tidak makan. Tapi titah kehambaan saya dipaksa oleh Tuhan supaya saya makan. Mulane mangan itu dadi wali ini. Mulane santri ning wiridan ra dadi wali, dia ngentekno pitik jago wali. Lha iku cirine ngono iku, ya gak paham. Lah saiki tak terangno ben ro ilmune wali. Pancen ilmune wali sing paham padha wali, nek ora ora paham. Lho kok ora paham, kok sampean ora. Ngenteni diterangno mau paham diterangno wong. Iku ora orisinil. Paham ya? Lho kula niku paham niku enggak diterangkan orang. Memang paham sendiri. Karena saya merasakan. Jadi saya Qadir, saya tidak pernah makan kecuali ada titah aku. Bihaqqi alaika. Kowe tak titahno kudu mang. Aku ora tau ngombe kecuali Pangeran muni, "Wis Dul Qadir, bihaqqi alaika, atas nama hak saya kamu saat titahkan kudu gelem ngombe." Akhirnya Abdul Qadir ketika makan, ketika minum, malah ada parke yang Pangeran. Karena di situ ada penghambaan yang sejati. Dan dia kesaksian yang sejati bahwa sing ra butuh mangan Pangeran, sing dia napa? Pangeran. Maksudnya dia mangane ya dadi wali, wiridane dadi wali. Ya saking murid itu. Dari nanti guru ora wali-wali, dia mangan-mangan lagi dadi wali. Nanti boke protes. Eh cerita, lah mana akhir sing nerangno kiai ra paham, pokoke entuk pitik, sing takok Muhammadiyah darani sirik, ora bar. Ajane sing takok ya gelem memahami, sing nerangno paham. Lah iku sambung. Paham ya? Sing takok gelem memahami, sing nerangno ya paham. Lah padha ora paham ya ongkok-ongkokan tok. Ya ora ono bare. Nanti anggere takoki tiang-tiang sing ngrasa memahami. Menurut Anda fenomena Abdul Qadir? Wong Anda yang bingung kok tanya saya. Kalau Anda orang pinter ya bingung Anda hilangkan sendiri. Wong sudah ngaku pinter kok bingungnya minta dihilangkan orang lain. Enggak, saya berguru ya kalau gitu tak terangkan. Aku mau. Jadi jelas permainan kita harus apa? Kita ini mitraan lawan apa istiftah murid guru. Orang banding kan rugi tuh. Saya ini bingung. Anda itu orang pinter kok bingungnya minta dihilangkan orang lain. Kalau Anda pinter ya bingungkan, bingungnya dihilangkan sendiri. Paham? Jadi kenapa? Makanya Nabi Muhammad itu lebih hebat dibanding Nabi Isa. Nabi Isa jadi wali mergo khusuk amen wiridan. Nabi Muhammad pas mangane iso jadi wali. Bahkan Nabi Muhammad sering menunjukkan di depan sahabat dahar di depan umum. Karena menunjukkan tingkat keham. Jika ketika Nabi Muhammad bilang saat makan Bismillahirrahmanirrahim, memang benar-benar tertanam. Tanpa Bismillah, tanpa nama Allah, saya ini tidak bisa makan. Orang apa mau Bismillah mau rutin, ora tau paham. Mulane mangane Nabi ra iso entek akeh dengan kedekatan Tuhan, haibahnya Tuhan, wibawanya Tuhan. Tenang ngarah ini waras nemen-nemen. Kok ngarah nganti glegeken ra ngarah. Wes do kere ra mangan ngejar sego. Iku ora kere wetenge tok, tau kita yo kere. Karena tidak mungkin tingkat keberhadiran Tuhan begitu kuat kemudian ngentekno sego. Itu mokal, paham ya? Itu sesuatu yang tidak bisa menyatu. Masa kehadiran Tuhan begitu kuat kemudian ngentekno apa? Lho, niki tenan boten guyon. Lah, wong sing nganti ana surga itu ya miskin secara perut, juga miskin secara tauhid. Karena kalau bismillah itu tertanam, luar biasa wibawanya. Sehingga dia kalau makan ini sekadarnya sebagai eksistensi kehamba. Kan mangan sing akhire molo-molo mbek tuangan loro, kerja kabeh kok kepiting. Jadi guru kula ngoten. Kowe roh sebab ora tau mangan tanduk. Mau ora kepengin kok kepiting. Kepiting sipite loro, nak mangan nyekel. Suatu saat daging alot, mau ana sendok, ora ana garpu. Pusing. Paham ya? Itu sirine kenapa ana cerita pitik Syekh Abdul Qadir. Kula mboten bela Syekh Abdul Qadir, mboten. Tapi sesama wali itu memahami. Paham ya? Ini ilmiah saja. Ya. Paham ya? Ilmiah. Memang kita wis mungkin ya kayak sampean, semua orang sebenarnya pernah jadi wali sekian menit, sekian detik ya. Itu kan tingkat keabadiannya yang masalah ya. Karena ya kadang kumat seneng dunia, kadang kayak saya relatif stabilannya ya. Artinya kan kalau lama tetap beda ya. Artinya kan patokannya jelas nih. Karena dia cara memahami dulu kan orisinil, orang anut-anutan. Jadi tingkat apa kestabilannya lebih nopo tinggi, lebih stabil. Ya kadang error, tapi kadarnya nol. Ya anak nol koma berapa? Itu iling-ilingan. Ya. Napa iling-ilingan anak menuso. Itu pernah saya ngaji di Bojonegoro, itu orang-orang biasa baca manakib. Akhirnya dia ngaji lagi manakib sama saya. Gue ngaparoi manakib sing krono pitik, akan dan ini. Berarti dia tidak bayangkan kenapa sih manusia butuh makan. Nggak terbayang kenapa manusia butuh. Karena yang terbayang dia, andai kan Allah menghendaki manusia tidak butuh makan, tentu manusia juga tidak butuh. Buktinya Allah mampu menciptakan malaikat yang tanpa makan. Jadi orang yang waras-waras kayak Syekh Abdul Qadir itu janggal, kenapa sih manusia butuh makan segala? Buat saya dikayakan malaikat saja ya Allah, membaca tasbih terus tanpa butuh makan. Toh Anda mampu nyatanya bisa bikin malaikat yang tanpa makan. Terus saya Abdul Qadir dipaksa oleh kita agung dihaki alikaku gak Abdul Qadir, gue tak gawe manusa ya kudu doyan mah. Lah, mangane Syekh Abdul Qadir sebatas itu. فوالله ما أكلت حتى قيل لي بحق عليك كل وما شربت حتى قيل لي بحق عليك اشرب. Terus وأمنتك من الردى. Kalau orang sudah begitu pasti terselamatkan dari kehinaan. Paham ya? Akhirnya Syekh Abdul Qadir terus layak mendapat kita وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. Berarti unsur yang dia dilakukan murni mahabbah, murni kecintaannya pada Tuhan. Nah, gue kan kena hijab. Jadi cara gue wong nesu kudu mangan. Bagaimana bisa war tanpa mangan? Jadi yang kamu berarti ilmu kamu kan seputar perut yang ada di kamu. Petualangan ilmiahmu saawakmu tok, yaiku wetengem ora mbok mangan nesu. Sementara petualangan Syekh Abdul Qadir berbanding malaikat. Ya Allah, engkau mampu bikin malaikat yang tanpa makan. Kenapa tidak mampu bikin saya yang tanpa makan? Anda kan mampu juga, engkau kan mampu juga. Berarti Syekh Abdul Qadir nggak pernah bisa didikte oleh weteng sing dialami dekne saiki. Lah, aku kan bendino didikte. Mulane angel dadi wali, masuk wiridan terus. Karena wiridan berkesan pikirane ya mangan. Betapa bodohnya kita. Wong awak kita sing renta begini kok bisa mendikte kita. Mestinya kita tidak perlu dikte. Misalnya kalau setiap saat masih makan. Tapi aku tetap ngerti, nak Pangeran mampu gawe malaikat. Jika aku ngerti, Gusti, kula nu menuso. Tapi sajane jenengan mampu bikin saya nggak usah makan. Buktinya malaikat bisa tanpa makan. Sehingga kalau saya makan itu tidak sampai mendewakan, nak perut nggak makan nggak waras. Itu akan saya bodoh. Saya alhamdulillah tidak termasuk ulama yang bodoh begitu. Ya, kalau syukur. Paham ya? Bukan itu aja ada penyakit ngono, tapi kok mari ini. Kudu sih. Paham ya? Itu kebodohan. Lu kowe jare wong pinter kok iso didikte what? Harusnya didikte oleh alam malakut. Ya Allah, engkau mampu bikin malaikat tanpa makan hidup. Berarti harusnya engkau juga mampu bikin saya tanpa makan hidup. Cuma terus kemudian ada titah agung بحق عليك كل, piye kayak menuso kudu doyan mangan. Tapi kan atas nama titahnya, bukan atas nama keterbatasan ilmu ki. Paham? Ini kan beda sekali. Antara ilmu yang faktor hijab dengan ilmu karena titah agung kan beda. Lah, ilmu saiki kena hijab, mulane mareni, ngaji kula mareni, ilmu gentu-gentu mareni. Lah, nek teori nak ra mangan lesu ora kudu ulama sing ro, lonte yo ro, bajingan yo ro, direwangi garong mergo kuwatir lesu kok. Lah, nek kowe ilmu ngono padha mbek bajingan, padha mbek lonte. Nek kowe wong alim, kowe wong soleh, wong sing maca subhanallah wallahu akbar kudu yakin kabeh kersane Pangeran. Lalu kula ora bangga di ilmu weteng nak lesu nak dipangani wareg, ora bangga, anggere wong yo ro. Wedhus lah ya ora nak mlebu kudu mangan. Mulane dari Imam Ghazali, wong kok ora makrifat iku laisa farqu bainahum wa bainal bahaim. Mergo yo cara berpikir koyo kewan, nak lesu mangan. Lha iku wedhus ya ngono padha cara berpikir. Kalau cara berpikir Abdul Qadir, Imam Ghazali, Allah engkau mampu bikin malaikat tanpa makan bisa. Mbok ya mampu bikin saya kayak begitu. Tidak bisa kamu manusia tetap makan. Ya tidak apa-apa kalau itu kehendakmu. Ya, tapi kan tetap karena kehendakmu, bukan karena keterbatasan ilmu kita. Paham ya? Sama nak wari carane dadi wong sing ya wae wali kok jaluk ilmu. Kula menyerah kuat lewat jalur wiridan. Ya ora kuat, ya ora bakat. Dadi kumpul.